Parupa saking dosa saguru kula ya mutusa sang Sri Kawah Candra dimuka gawang-gawang nyemurupi Pandhu bapakku Madrim ibuku Pandhu bapakku Madrim ibuku ojo kaget aku nusul kowe Pandhu bapakku pun kakeng ora keriai sida nyegur Kawah Pandhawa wis kukut sejarahe wis ilang jenenge Pandhawa Pandhawa tata Gati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Maragana ana yaksa ingkang prapteng Pandhawa Kayuwangan iki sapa? Aku buta ora duwe jeneng. Lho. Kok aneh temen. Sedeng kewan wae duwe jeneng, sira yaksa ora duwe jeneng. Brol aku lair biyung lan bapakku wis tumekaning pati ora kober menehi jeneng marang aku. Weh Bathara Guru, kepara nyata. Weh ladalah. Kebeneran banget Bathara Guru aku munggah nyang kayuwangan iki kang wigati arep nuruti sing dadi karepku. Kowe duwe karep apa? Aku darepi idam-idaman. Ora kita ngomong sak kebiaring tatik kepengin aku linggih ana ing dampar Danta Kayuwangan nyekel panguwasa njungguring Salaka buton Wrang Tata. Para Jawata padha maju. Obang dadi aku kowe parah.
kagiat risang kabirangu prinangkul kinempit-empit murang tata buta ingkang wanawani ngamuk ning kayiwangan para dewa padha kasoran Jundamanik Tadana. Ana gaman bisa mlaku dhewe. Kowe pusakane Bathara Guru. Nadyan tanpa nyawa kowe iso niteni belawan luput. Yen panjenengan buta luput tumiba ning Darkarbeng Temakane Pati. Ning nganti aku bener kowe wan tumomo bosok bidurmu. Daspuni Adi Guru ketiwasan Kakang Narada wonten brahala ngamuk punggung badhe ngrebat panglawas kayiwangan para Jawata kula punika tumandang sami kasoran ulun ndhawaken Jundamanik boten tumama saya barang ngamuk brahala menika Kakang talah pripun Adi Guru ados pundi Kakang minta sara sinten pengraospun Kakang buta saged sirep menawi Adi Guru saged ngentas para Pandhawa. Ngentas para Pandhawa inggih. Ados pundi Kakang? Nggih kados pundi? Kedah ngaten Adi Guru. Sumusul dhateng kawah Candra Dimuka. Inggih. Mongko ingkang jegur kawah menika titah ingkang nandhang dedosan. Menawi kula tumut jegur menika rak sami kaliyan kula dosa. Aborong nek kepengin slamet ya njegur ning nek mboten ya pun monggo morak-marik ya sak arepmu ngaten Kakang inggih menawi nyaya sanes Pandhawa mboten wonten yen sanes Pandhawa mboten saged sirep Adi Guru. Oh iya monggo Kakang sumusul ngentas Pandhawa Kakang.
ngramyiwang ingkang driya liryiwang candra katalengan sumuing tias kapritan bimbo kabiyataning rujit putraku Puntadewa Arjuna Bima kembar padha jegoring kawah Candra Dimuka luput mopo nggih inggih Kangjeng Rama kula sakadang namung labet bebela dhumateng kadang kula Werkudara Kangjeng Rama kula ingkang mekaten Kanjeng bela dhumateng Kakang Mas Bratasena kula ingkang ngaten Kanjeng Rama kula ingkang mekaten Kanjeng Rama Werkudara Pandhu bapakku apa kita luput apa marang Jawata aku dhewe ora nyumurupi luput apa Bathara Guru pitakon tak wangsul mongko mangsa bener nggonku mangsuli ning digawe salah dening Bathara Guru aku mung manut marang apa sing dikarepi Bathara Guru ning aku percaya ing atasaku wong ora luput digawe salah ndak kira Gusti ora bakal sare ngerti lan bisa metani ndi sing bener ndi sing luput mula kasunyaten aku nyemplung madaning kawah ora ngrasake panas sing geni nimal kepara hayem tentrem seger awakku lan kabeh dulur-dulurku iki tandha yen sing nyipta jagat isih ngayomi aku sak sedulur anakku nggih Pandhawa iya syukur bagising sira kulup darbi rembug kang mengkono darbi watak sabar darana ateges mengko bakal ana kang ngunduh ing pakartine dhewe ing semapaning kene ngresikke marang dosaku ngresikke marang klebutanku lan ibumu madrim yen wis resik kahananing pun bapa lan ibumu mbok menawa Gusti muni nimbaliman pun bapa munggah marang kasuwargan nggih para Pandhawa bumi goncang ganjing langit kelap-kelap katon lur gencanging sang baweh andrum Pandhu bapakku lan ibuku madrim resiki dosa putih mapaning kawah muga ora kesuwen ingkang katiban munggah marang kasuwargan praptaning Sang Hyang Guru Terangening kalangiwan aglar pandam muncar pinol kekoneng sureng soro petan padang pukulun Bathara Manik Maya tunjuan rada rawuh ing madyaning kawah Candra Dimuka kapara nyata nggih Pandhu oh iya ya ulun Kang Prapta Pandhu wonten wigatos ingkang pundi pareng sepadhong dawuh kulun sumurupa nggih Pandhu ulun Prapta ing kene kang wigati bakal ngentas marang Atmaja kita Pandha saka ing kawah Candra Dimuka bali marang mula-mulane maneh mekaten kulun iya sabab menapa dene anak kula badhe kantas saking kawah Candra Dimuka Purhanana Pandhu kayiwangan ana gara-gara prataning Brahala kang ngamuk punggung bakal njaluk panguwasa ulun
kabeh para Jawata padha kalah yudane. Ulun namang iki junemane ora tumama. Kakang Dwasung Pamayuga supaya ulun minta saya marang Pandhawa. Kang bisa nyirep daurmu kejaba para Pandhawa nggih Pandu. Mekaten iya. Kang mangkono nggih maringga dawuh marang putramu Pandhawa. Tetulung jeneng ulun nyirep marang dawuh mau Pandu. Ingi badhe kula dawuhaken pukulun mangsa Budhawa. Werkudara Pandhu bapakku apa? Sang Hyang Manikmaya rawuh ing madyaning kawah bakal ngentas marang jeneng kita kuluk. Apa wigati ngentas aku? Sang Hyang Manikmaya bakal minta sraya supaya sira kadang lan sakadang padha nyirep marang yaksa kang ngamuk punggung. Mengkono, iya. Sing dawuh sapa? Bathara Guru, apa Bathara Guru bisu? Kenapa ora kandha dhewe? Pun bapa minangka wakil, ora nampa wakilan. Ben kandha dhewe. Ya salah Yadi Guru iso omong tak nging wong liya iki kepiye? Demen kewirangan. Kaya mayang dalang loro terus diwakilke. Iso to cara dhewe tak wakilan. Kados pundi pukulun? Iya. Werkudara. Apa? Ayo nggih ulun kali mentas saka Kawah Candra Dimuka. Moh. Aku wis kerasan ana kene. Aku wis jenak ngadhep Pandhu bapakku madring ibuku. Ulun tulung ana ya nggih. Kowe kena apa? Kayiwangan gara-gara ana yaksa kang barang ngamuk. Werkudara para Jawata padha kasoran. Ulun nibaki gaman ora temama. Nandur ngunduh hutang nyaur. Sangganen dhewe lakon iki. Ayo nuleo marang kitokmu. Pandhawa luput apa? Kowe ngiring bro njegur marang Kawah Candra Dimuka. Bareng ana payu-payu. Sambat marang Pandhawa apa ora isin kuwi? Jane ya isin jane wong. Aning piye wong butuh piye? Butuh isin sorane ditutupi raine kok piye? Bratasena, Pandhu bapakku apa? Aja kaya mengkono ya nggih. Kuwi dudu wulang aku. Ing atase pukulun kuwi wong nandhang nelongso kenapa dadak sira ngundamana ora elok Werkudara. Sing kaya ngapa kita kudu nggoni marang wataking tata krama. Sapa kang weruh nyang tata krama ki dawa marang panyendhu Bratasena. Sang Hyang Manikmaya iku ing wasani jagat saisine. Wakile kang murbeng gesang mula aja kowe wani Werkudara. Yen nganti wani karo wong kang lagi susah, tegese Werkudara ora midu marang kang dadi sabdaning kang nyipta jagat. Mula sira aja wangkot yen ngrumangsani anak Pandhu. Aja nolak marang pamintaning Sang Hyang Guru Werkudara. Iya. Kudu piye? Istokno dawuhi. Iya. Wah, ya sida luluh karo wong tuwane jan elok tenan Werkudara iki. Ketoke wong agane karo wong tuwa sebekti kaya ngono. Aduh jan mula ora aneh yen disuyuti barang wong pirang-pirang. Sing ra dhisik ya sing ning ngarepku iki. Dewa kok plentas-plentus. Werkudara bi tulung ana ulun ya nggih. Iya. Jer Basuki mawa biya. Probiyane apa Werkudara? Aku sagu nyirep dawuh kang ana kayuwangan. Waton bapakku Pandhu, ibu Madrim dintas saka neraka jahanam. Saka ing Kawah Candra Dimuka iki. Mengkono, iya. Ya, ulun entasake. Ora mung dintasi ning aku njaluk. Dipapanke swarga tundha sanga. Yen mituruti, aku saguh nyirep dawuh mau. Nek ora nuruti, aku wegah metu saka kene. Oh, pripun?
dipenggali Adi Guru. Werkudara sagun lungi waton Pandhu kali Madrim diunggah ke swarga Tundasanga. Monggo swarga Tundasanga niku pamaning para dewa watak sanga. Dewa di Pandhu dewa ada mondok nyang endi bakal iki ku. Ora karuan. Apa dewa golek sewan. Warga dinggoni kalawan Pandhu. Ning nek ora dituruti gagal selawase njungkring selaka. Pripun Adi Guru? Pripun? Basuki Kakang ya dituruti mawon. Dipun turuti inggih timbangane kesuwenane gara-gara lho turuti mawon. Pandhu madhep dungahe swarga Tundasanga. Lajeng ulun sangadang mapan wonten pundi. Nggih mengke golek nggon sing kira-kira sewane murah to napa. Oh, iya nggih Werkudara. Ulun pinangkani Pandhu Madrim bakal luntas mapan swarga Tundasanga. Aduh, anakku nggih.